soreng rono Toto Dadi Wisaya Indriyan Sasara Naruta Bawana Dana Maragana Samirana Yaksa Pura Rupa Trisedeng Narendra Yaksa Alalaku Kang
wis siung metu Prabowo Guru mawalian lesus len pragempo tetyo turombola rasa mrih turunaning lawan para trilodra reca manik sejatining alam kang tinuding jagat Paman Suwati Mantra kula wonten pangandika ingkang ngadhawuh sinun marmane jeneng Siladoh cawe cerak-cerak saya tak raketake jumuh lawan rarantaman kang sato rancangan sing wis tak gelar ngonku nantang adon-adon jago lawan Kanjeng Rama Dewaji ing negara Mandura ki mung api-api tegese rewa-rewa lugune sing tak ancam sing tak injem kalungguane Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Inggih nggih. Ora bungah ing manah ora lega ing nala yen to pangkatku mung adipati aku kudu dadi srana panguwasa ning negara Mandura iso menang ngepuk mbon-bonane wong sak praja. Inggih. Mila niki mengke nggih jalaran nggih lantaran mula sampeyan leh tanding lawan jago saka ing negara Mandura kudu siaga ing desa sawijining gati sampeyan kudu menang. Nggih, ampun kuwatir nggih, ampun kuwatir. Kula pun iso ngukur dhumateng kekuatan negara Mandura. Kula menika buta sekti mandra guna parawira jayeng palagan. Mboten badhe-badhene kula kalah tanding lawan jago saking negari Mandura. Aja sumbar ndaber, aku ora sumbar nggih. Kula menika mboten sumbar ning kula matur jumbuh lawan kasunyatan. Sampun waskwata sing menggalih kula ing badhe saguh ngurbanke jiwa raga kangge srana katekaning sedya paduka dadi panguwasa wonten negari Mandura. Bagus. Kuwi sing tak karepake. Mengko yen ratune Manduraku patihe kowe, Paman. Nggih, sendika ngestang dawuh. Bocah prajurit wonten pangandika ngadhawuh, Raden. Iki nggonku nganake adon-adon jago mung kepiye carane sepisan ngrebut kamukten negara Mandura sing angka 2 mancing marang anak atak ratu Mandura sing disingitke utawa sing didelikke. Jebule ratu Mandura kuwi duwe anak sing didelikke jenenge Kakarasana Narayana kang sarta lara ireng. Mbuh ning endi lek nyingitke nganti sakyahine wadyabala sing tak sebar telik sandi sing tak kon ngupaya ana ngendi dununge Kakrasana Narayana lara ireng durung kecekel. Mula iki mengko yen ana rame-ramene adon-adon jago kowe golek ana sak kiwa tengening blabar kawat jangan jenencang. Kowe weruh bocah nom-noman pakulitane bule aja nganggo ditakoni babaten gulune menika sinten? Kuwi jenenge Kakrasana anake Basudewa. Kowe weruh bocah lanang nom-noman pakulitane ireng cemani aja nganggo ditakoni babaten gulune kuwi jenenge Narayana. Sing pungkasan wadon jenenge Bratajaya ya lara ireng mergake sauten aturna marang panjenenganipun kuwi sing bakal tak pek bojo. Nggih sendika ngestaken dawuh Mansuwati Mantra wonten dawuh nggih dene samangke sampun siaga ing diri sawijining gati dina sing dipun temtokaken dina niki tarung sampeyan tanding kelawan jago Mandura kudu menang. Nggih ngestaken dawuh
Thank you.